waktu. Betul. Kalaupun juga belum waktunya, kamu tawarin melulu, diem aja. Iya diem. Ya, kalau tapi, udah waktunya. Nah, datang sendiri. Nah, datang sendiri. Oh, iya, nah. Tadi Mbak kita awali, Mbak, dari media BTV. Ini lagunya nggih, Bu. Oh nggih. Siang pantoro ratri mung eling manis ing ati setiaku bisa anduweni marang siang tiasu lasmi. Jroning batenku wong bagus antep no rasa atimu tresnaku tulus jroning kalbu senajan ngarungi banyu segara tresnaku ra bakal sirna senadyan nyawa oncat saka raka wis tresno ra bisa dipisahkan. Ayo aja. Yes you. Lagu ini juga terspesial buat mempelai berdua. Mbak siapa dan Mas siapa? Mbak Dia sama Mas Eko. Oh iya Mas Eko sama Mbak Dia. Bahagia selalu ya Mas Mbak ya. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah dan warahmah. Cepat dikasih ngomongan soleh-soleh. Siang pantoro ratri mung eling manis ati setiaku bisa anduweni marang siang diasulas Rasa kangen angliputi lintang bulan dadi saksi upayane datan paling jani janji sapa yang mati sapa yang pati. Yes you. wong ayu tresna